We're
Mamayoyo sakti Kang Joyo ora karu-karuan iki Kang Joyo. Nah apa ora karuan? Ngetoke para putra-putra iki aku sing ngakuat Kang Joyo. Joyo aku yo melu merong kok. Dene iso sudah nom iki lho, dhewe sing rek kuri ra ketung buayane nang mburi ra yo ngono to. Ayo. Iki kok piye? Banggo kane lamun no
leras nyokang kami kang samya beksa tempat lawan manunggal hangenang Wow.
dan salam berasal itu saking kata Mengkis ayo ayo sekadang waktu saudara sore jam papat sekali TV dan kesoran ayo korokat dan pratowo tinggal TV tak orang sita ya kan kaya nggak dibantu orang-orang besar kuat siap
Ayo,
Ayo maju ini mati guys, mati ayo maju ini gue, ayo, ojo ayo tegang gue, mati gue berarti.